Rencekan ngerti kendi ora doan? Ngerti? Ngerti? Ngerti ra? Terokne bentuk kendi nggo ekspresimu. Ekspresi raimu. Sirai lho, Bro. Rai ora iso. Iso, ndang. Iki gendawar. Suwi. Lu kok munyuk kae. Saiki gatul piye bentuk kendi, ekspresi bentuk kendi. Piye? Saya kok cacat babi dul. Wah, kenapa ya? Gembes sih. Dulu ngambil ndelok organ timbah telur biasanya ra gembes. Kok kena acap iki yo. Salung pose. Duh, ya ampun panas napa teh. Kok iya tuh pakai ini logikane kudune teko kono beneran ngene iki napa. Lah kok ngobos. Rusak iki kompone. Ampun tak dienggo lunga mah rusak. Piye iki? Oh iya. Jarene koncone kancaku kae nek ngene iki sabut wae sabut sire. Oh iya ya. Ditamu ben hitung-hitung isu-isu olahraga. Cuk. Oh iya. Semana yuk balik meneh niki kok ning cangkem apa ora diterima iki ning gudalku ning anu iban iki. Aku kudu kuat iki. Mosok iki ora kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Kun fayakun. Beh, ditinggal bojo buruh. Yah ngene anak wedok rong tangi. Yo halah. Tangi vina bapakmu jalokoki. Vina bapakmu jalokoki. Vina bapakmu jalokoki. Wah, salam ta iki. Walah, sebenarnya ngempekne yang bebku. Bebku sing apa ya? Dadi kangen aku. Gara-gara ngempekne. Serapi atus wegri iki. Walah, omah nek sepine ra orang toyo ya. Pak. Bapak iki nang ndi toyo ya? Celuk itik ora nyauri. Silire ngombe kopi seger karo udut. Gatul les ngarit urung ki ya telepone. Alhamdulillah iso. Lho ngapa iki? Loh. Oh, alah nek wong nelpon. Halo. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Piye piye? Wis ngarut urung tol. Kok makan bareng ya? Ya oke oke oke. Bocah ayu nek tahun embek ki. Terus kalau nisa saniban. Atahiyat. Halo Pep, ijeng apa Pep? Kangen aku, ketemuan yuk. Ning ndi ngono? Pep. Kok meneng ae toh? Mulai iya lali aku. Jiko arit, Cik mangkat. Gedor-gedornya sopo? Mas, nek dolan ning wong ki sing sopan, aja gedor-gedor lawang. Assalamualaikum. Bapaknya ngobrol sapa to, nek gebrahmen, nek berepuk kuping. Betulah. Papa ngejus nang iki bebek putih. Iki cah kaya ngene iki mbok pacari. Nah, ini lho Pak, wong cinta ana wis penting kan aku nyaman karo bahagia. Bila sudah tak cinta, jangan engkau paksakan. Bilang lagi tak sayang, coba aku dengarkan. Sikapku diam padamu karena ku mencintaimu. Sikapmu diam padaku membuat aku tertipu. Kecewa karena ku selalu percaya, terluka karena ku mencintainya. Jangan lali like, subscribe, and share. Kowe iki ngopo ta? Like, subscribe, apa nek kerjaan liya. Ki dongane kenter ku arep tak go muat iki. Oh, ya. Sing ale. Ora jumpa iki.